Mohon izin boleh foto bersama terlebih dahulu Bapak. Baik, foto bersama akan kami pandu. Hitungan mundur. 3, 2, 1. Baik, kepalkan tangan semangat malam hari ini. 3, 2, 1. Baik, foto bersama selesai. Kami persilakan untuk kembali ke tempat. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, dengan demikian telah kita ikuti bersama seremonial perayaan Hari Ulang Tahun Partai Golkar ke-61 pagelaran wayang kulit dengan lakon Gatot Kaca Winisudo dengan dalang Ki Cahyo Kuntadi. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukyang rambak kami
Gebang wis rahina srengenge muncul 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 sunar sumamburan Halo. Assalamualaikum adikku subur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Sabar. Kenapa kita berdua bernama Sabar dan Subur? Orang yang sabar pasti hatinya akan menjadi subur. Orang yang subur pasti hatinya sabar. Orang yang sabar adalah orang yang omongannya tidak kasar. Orang sabar pastilah pintar. Orang sabar tidak akan mungkar. Orang sabar tidak akan makar. Orang sabar tidak hanya mencari dolar, karena orang sabar selalu berikrar. Kebijakan dilaksanakan dengan benar untuk memakmurkan masyarakat bersama Partai Golkar. Wow.
Apakah memang benar seperti itu? Jangan-jangan karena malam hari ini kamu ditanggap Partai Golkar, kamu menyanjung-nyanjung Golkar. Dik Subur, kamu tak kasih tahu. Tanggal 29 ini sebenarnya seharusnya aku dan teman-teman ini wayangan di PG Rejo Agung Madiun dengan bintang tamu Niken Salindri. Malam ini, iya. Tapi karena cinta kasihku kepada Golkar, hormat saya kepada Bupati Madiun, saya lebih memilih ke sini. Karena cinta kepada Golkar, iya. Selain itu, wayangan di PG Rejo Agung memang ditunda menjadi Januari gitu. Wah, kamu itu ada-ada saja. Malam ini kita sowan di mana, Kang Sabar? Malam ini kita sowan di Desa Ngale, Taman Lembang, Pilang Kenceng, Kabupaten Madiun. Kenapa oleh Bapak Hari Wuryanto wayangan ulang tahun Golkar tempatnya kok di Desa Ngale? Karena Pak Lurah Lilik sudah 8 tahun tidak pernah nanggap wayang. Aku masih ingat dulu di sini 8 tahun yang lalu ulang tahun Arta Kencana wayangan. Namun setelah itu tidak ada sama sekali. Namun tadi Pak Lurah sudah paring dawuh jika tahun depan atau 2 tahun yang akan datang mantu pasti akan wayangan. Pada lurah itu sama dengan pemimpin, betul. Hambeke bawa leksana ora kena nglincati pangandika sing wis kawedhar, disekseni karo masyarakat sing semene akehe, disekseni karo kaki danyang nyai danyang. Mula Pak Lurah sok yen mantu tek ora wayangan nganti ngale enek apa-apa aku ora tanggung jawab. Kok malah ngancam karo Pak Lurah kae dulurmu dhewe. Ini bersama Partai Golkar atau Partai Golongan Karya. Betul. Golkar itu juga bisa dijabarkan, Dik Subur. Maksudnya bisa dijabarkan per huruf. Hurufnya adalah G-O-L-K-A-R. Penjabarannya yang pertama G. Gotong royong untuk membangun nusa bangsa sehingga adil dan sejahtera, itu G. Kedua O. Organisasi ini mengutamakan kepentingan rakyat daripada kepentingan pribadi dan golongan. L. Loyal dan patuh terhadap undang-undang demi kemakmuran bangsa Indonesia. K. Konsisten dalam mengemban amanah rakyat karena suara rakyat adalah suara Tuhan. Selanjutnya huruf A. Acara wayang malam hari ini adalah wujud cinta kasih dan pengayoman Partai Golkar untuk masyarakat Madiun. Yang terakhir R. Ramai gayeng satu lapangan penuh karena dalangnya dalang terganteng di dunia, Cahyo Kuntadi. Lha entuk cukur aku molet lho wisane cukur aku. Wah, begitu. Ya. Kang Sabar, wayangan malam ini dalam rangka ulang tahun Partai Golkar yang ke-61. Betul. Kira-kira apa doa terbaik untuk Partai Golkar?
Ulang tahun yang ke-61, angkanya adalah 6 dan 1. Apabila dijumlah menjadi 7. Semoga tujuannya terwujud, yaitu Golkar solid, Indonesia maju. Amin, amin ya rabbal alamin. Kamu tadi oleh Bapak Ali sudah diikrarkan sebagai dalangnya Partai Golkar. Betul. Dan sudah menjadi sumpah saya, kalau yang menanggap adalah Partai Golkar, aku pasti memberi diskon 50% untuk Golkar. Maksudnya 50% DP, 50% pelunasan. Lambene ora isin karo Pak Hari Wuryanto yen ngono kuwi. Ini cuma menghibur karena ini sudah 10:30. Sebentar lagi ini akan limbuan. Karena penonton wayang itu seleranya itu macam-macam. Ada yang seneng cerita, ada yang seneng karawitan, ada yang seneng wejangan. Tapi tidak sedikit yang hadir satu lapangan butuhe mung arep mentelengi sinden. Sing rene arep nyawang sinden wonge teko. Semono kuwi. Wah. Lakon pada malam hari ini apa, Kang? Lakon pada malam hari ini adalah Gatotkaca Winisuda. Gatotkaca adalah satria yang sakti mandraguna, jujur, berwibawa, bersahaja, mengayomi, dan cinta serta dicintai rakyat seperti Bapak Bupati kita, Bapak Hari Wuryanto. Aku sudah sering melihat lakon ini. Satu lakon Gatotkaca Winisuda, yang kedua lakon Wahyu Katentreman. Aku sudah sering itu. Loh, jangan salah. Jangan salah. Alur cerita pada malam hari ini lain daripada yang lain. Walaupun Gatotkaca difitnah, Gatotkaca dihujat, dan dirusak nama baiknya oleh provokator yang jahat, tapi yang benar tetaplah benar, dan Gatotkaca tetap sabar dan mengayomi, menenteramkan masyarakat. Wow, seperti itu ya. Maka dari itu, kenapa di awal wayangan ini kita menggunakan bahasa Indonesia? Nah, ini yang aku tanyakan. Biasanya kalau wayangan di Madiun ini langsung bahasa Jawa atau bahasa wayang. Swuh Rebdata Pitana. Kamu harus tahu, di bulan November tahun 2003, wayang telah mendapatkan penghargaan dari UNESCO sebagai masterpiece karya agung warisan budaya dunia tak benda. Yang artinya wayang bukan hanya milik orang Madiun, bukan hanya milik orang Indonesia, namun wayang milik orang seluruh Indonesia dan dunia semuanya. Dan ini sebagai jembatan. Anak muda sekarang itu nggak tahu bahasa wayang. Aku nggak mau nonton wayang karena tidak tahu bahasanya. Maka ini sebagai cara supaya generasi sekarang tetap senang terhadap wayang. Kembali ke Gatotkaca. Kabarnya Gatotkaca itu akan diwisuda menjadi raja dan juga mengadakan tasakuran golongannya yang bersimbolkan yaitu pohon beringin. Aku pengen tahu seperti apa wujudnya pohon beringin yang akan diulang tahun oleh Gatotkaca. Tunggu sebentar. Golongan karya ini bisa diganti.
golongan ini diganti Gatot Kaca dan karya-karyanya. Dan ini semua ada maknanya, ada tujuannya. Oh, maknanya bagaimana? Ini kok bentuknya persegi 5. 1, 2, 3, 4, 5. Artinya apa? Kita semua berdasarkan Pancasila. Ini ada padi dan juga kapas. Artinya apa? Lambang kesuburan dan kesejahteraan rakyat. Pohon beringin maknanya apa? Selalu melindungi, mengayomi, dan sebagai tempat berteduh untuk semua masyarakat dari golongan apapun. Bunga kapas yang jumlahnya 17, akar menggantung jumlahnya 8, 4-5 butir padi, semua itu melambangkan kemerdekaan Republik Indonesia, yaitu 17 Agustus tahun 45, yang artinya Partai Golkar tidak akan lupa dengan sejarah-sejarah kemerdekaannya. Wow, luar biasa. Aku jadi penasaran. Gimana? Aku jadi penasaran. Penasaran sama lakon Gatot Kaca Winisuda atau apa? Penasaran pengen lihat sinden Egolan. Wah, itu salah. Seharusnya kamu penasaran terhadap lakonnya lebih dahulu. Seperti yang didawuhkan oleh Bapak Ali tadi, wayang adalah mengandung pesan-pesan religi. Maka dari itu, mari kita bersama-sama rarakit bacut nih gelaring sanggit Gatot Kaca Winisuda bersama Partai Golkar yang ulang tahun ke-61. Selamat menyaksikan.
wayan ingkang sasongko kumanyar sasongko kumanyar Anjrah ingkang puspitorum kasliring samirana ombre Sekar katung ko ngaskan danyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu
Babar pisan boten duga mono. Bilih ripalungguhan samangke kasatriyan kula jangkar bumi. Kerawuhan paduka Kanjeng Hyang Sokalima Penemban Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji mawantu-wantu kunjuk sandhap pepada paduka Kanjeng Hyang. Wele-wetes welu gembal manyar-manyar mrit gantil buntut iki swandeng-andeng ana mata yen dicuplak dadi mala. Ya ngger putuku Antareja banget panarimaku dene nganti semono sih kadarman pakurmatan sing ndok caosake marang Puneyang dasare wilujeng niskala niring sambika langgenku prapta ora liwat pangestuku mara gage tampanana naga bagindo. Kawula ninggih Kanjeng Hyang Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken kasantosan lair batos. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggenku Marasiba. Kanjeng Hyang Patih Harya Sengkuni kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Ya nggih putuku. Antareja ndak tampa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Nuninggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Hyang Durna rawuh paduka andadosaken kejoting manah kula. Bingaing manah prasasat kadi kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Syukur menawi paduka namung mertinju dhumateng kawontenanipun ingkang wayah kula Punantareja wonten ing jangkar bumi mriki. Ewa semanten menawi wonten bab ingkang badhe kababar kalilan ingkang wayah ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentaing sabda tama paduka Kanjeng Hyang. Antarja Wonten dawuh. kabar sing sumebar warta sing rata jare Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu ana ing Pringgondani barengi Ambawarsa tumraping negara Pringgondani ingkang kaping 21. Bener kuwi? Nuninggih kasinggihan mboten dangu malih adi kula Gatotkaca badhe kasengkaaken ing aluhur mongko dados songsong agung pengayoman tumraping praja Pringgondani. Kose. Apa kira-kira ora ana krenjeting rasa pepinginan krekat sarta niat kowe pengen dadi ratu Pringgondani ini apa ora duwe gambaran sing kaya ngono kuwi? Lir tandure osumile Kowe iki anak mbarep saka Jodipati, anak mbarep saka Werkudara, masa kowe ora pengen mulya wibawa kaya Gatotkaca? Jodipati kuwi lak ana telu. Anak Werkudara ki ana telu sing mbarep jeneng Sira Antareja angka 2. Gatotkaca wadine kang angka 3 si Antasena. Kudune yen Werkudara ki dadi wong tuwa sing adil. Sak
sadurunge mulyake anak sing nomor loro, sing kudu dimulyake luwih dhisik ki lak anak mbarep. Kenapa sing dadi ratu Pringgondani dudu Antareja kok malah si Gatotkaca? Nuwun pangapunten ya. Kowe ora pengin mulya? Nuwun sewu. Sinten to tiyang ingkang boten kepengin kinurmat? Sinten to tiyang ingkang boten pengin ngraosaken kamulyan lan kawibawan dipun sembah-sembah kaliyan tiyang sak negari? Ning kula menika mawas diri. Tegese piye? Gatotkaca menika sampun ageng labuh labetipun boten namung wonten ing Pringgondani ning ngantos wonten ing Kahyangan. Mestinipun Eyang Durna kemutan nalika taksih umur setahun jabang tetuka menika nate dados jagoning dewa amunah satru murka Narendra saking giling wesi nenggih Prabu Kala Pracuna lan patihipun Kala Sekipu. Tur dasaripun para warga ing Pringgondani menika raosipun sampun kepaku kalian Yayi Gatotkaca. Sedaya menika sami wedyasih kalian Gatotkaca. Yen kepanggih kalian Gatotkaca nggih sami ajrih ning sejatosipun tresna. Tur kawula Pringgondani menika upami ngemutaken dumateng Yayi Gatotkaca ingkang klentu, caranipun boten kok mawi cara unjuk rasa, mawi cara ingkang kasar, obong-obongan niku boten, ning carane ngelikke liwat dalane budaya. Upamane boten nate medal kenging menapa kok menika wau medal suwe ora jamu. Nika mertandani bilih bar niki sampun dangu boten pinanggih niki mangke. Bab menika menawi ngantos kula nyalonaken utawi macung. Macung ki apa? Maju kalian ngacung. Sing ngacung apane? Tanganipun. Macung dados Ratu Pringgondanu. Modal kula menika menapa? Bunci kula menika menapa? Buncine wong dadi ratu ki apa to? Jujur, udu. Wicaksana, dudu. Kepinteran dudu, adil dudu. Lah napa? Modale wong dadi ratu ki mung siji ya kuwi dhuwit. Mbok bodho kaya apa waton duwe dhuwit mesti dipilih. Nggih napa mboten? Lah kuwi mbiyen piye nampa kuwi mbiyen? Sing muni nggih ki nampa serangan pajar kuwi mbiyen. Lah carane ngene lho, nuwun sewu. Sawah mburi kasatriyan jangkar bumi kae sawahe sapa? Sabin kula. Dolen bacut. Didol kabeh. Klebu wi gamelan wi ngopo ning studio enek gamelan, ning pendopo enek gamelan. Dol kabeh. Kangge napa? Ya kowe nggih ragat anggenmu nyalonake dadi Ratu Pringgondani. Kowe dadi Ratu Pringgondani 5 tahun. 5 tahun suwene. Kuwi engko dhuwitmu sawah, dhuwit gamelan, mung 2 tahun wae wis mbalik, mung kari 3 tahun. Lah 3 tahun kari golek bathi ngono. Ning carane para kawula kudu dituku nganggo dhuwit. Merga kawula yen ra diwene dhuwit ora bakal budal ning TPS. Ning nuwun sewu. Piye? Tiyang Pringgondani menika kalian Ngastina benten. Bedane apa? Menawi Ngastina mbok menawi mawi cara kados mekaten menika saged diwenehi dhuwit kowe milya Duryudana mesti mangkat. Ning Pringgondani menika benten. Upaminipun kok kula paringi arta Kang Jo, Kang Rin, Kang Min, kowe tak wenehi dhuwit 200 sesuk nyoblos waku. Le jawab ya nggih, ning dugi bilik teng mriku sing dicoblos tetep Gatotkaca. Wong tiyang mriki niku klambine warnane rena-rena. Ngoten
ngoten niku. Mboten perkara duwite ning merga pancen kebacut anggenipun tresna kaliyan Gatotkaca. Dasaripun Gatotkaca menika piyayinipun sabar, wicaksana, adil, tresna marang para kawula, tresna dumateng budaya saben taun malah marambah makaping-kaping mesti anggelar budaya duka menika acaranipun menapa kangge nglipur sedaya para warga ingkang mapan wonten ing kampung Pesilat mriku. Piye ya? Niat langening kalangguana gelar panda moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga himohana aweng pring ujung ancala nuwun sewu Kakang Durna. Adipati Harya Sengkuni piye? Yen pancen nganggo cara padhangane ora bisa, mbok nganggo cara sing peteng, sing ndok karepake. Apa ora luwih prayoga bab iki sambat karo widodari panggoda pangrencana ya kuwi Sang Bathari Durga. Ndak kira bakal bisa ngrampungi gawe iki mengko. Pandhita karya langsir pindha mumbang kaping tawang tutup angin ngendikane miwah kaliyeng kampung tapak ing kuntul ngawayang mantuk minangka tandha sarujuk hanenggih Sang Resi Durna midhanget dumateng aturira Rekyana Patih Harya Suman pramila sigra tingkem netra kekalih amatek aji pameling ingkang nedya den rawuhaken nenggih widodari Dandang Mangure nenggih Sang Bathari Durga. Lawane Brahmana limpat seprapat tamat mungkuning agal lembab. Sagebyaring tatit ngejawantah nenggih Sang Bathari Premoni. Miang lunging gandung malengkung pindha keswalera kawrasan. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kabareng amor menangun manah rahayu
Saywana anak golong Batari Durga kula ingkang ganggu kamardikan nilar tata krami wani cumantaka ngaturi rawuh ndika wonten ing jangkar bumi mriki. Ya Durna ora dadi apa Bekti kula kunjuk Sang Batari ya ndak tampa gawe bombong ing rasa sungkem kula katur Sang Batari sengkuni iki nuwun inggih ndak tampa gawe bombong ing rasa sungkem pangabekti kula mawan tuwa kunjuk Sang Batari. sapa iki? Kula pun Antarja, Anak Werkudara sing barep kasinggihan ya ndak tampa wong gagah. Aku anggere ngerti wong lanang sing dadane jembar tur enek ulune. Yuh, gemesku ora umum. Gemes. Ih, aku jan ngruwes-ngruwesa. Durna, wonten damel. ana wigati apa nimbali kelawan aku ngaturi kelawan Batari Durga. Anu. Niki wau lak bingung, rasing manah kula bingung. Niki lak anakipun Werkudara sing barep ning apes terus. Angger apa-apa ana Wahyu Senopati sing entuk ya Gatotkaca, pilihan Senopati entuk Gatotkaca, terus enten Wahyu Topeng Waja nika sing entuk Gatotkaca. Diwisuda wonten negari Pringgondani ya tetep Gatotkaca. Antarja menika mesakaken, menika dikiwakaken kalian bapakipun tegesipun Werkudara niku wong tuwa sing banci ndemban siladan, wong tuwa sing ora adil. Kula nyuwun senjata pitulungan kados pundi caranipun supados lare menika saged dados ratu wonten ing Pringgondani mesti kemawon Sang Batari Durga saged minangkani. Upaminipun Gatotkaca dipun pejahi menawi Gatotkaca menika pejah tartamtu menika mulusaken Antarja dadi ratu Pringgondani. Aja omong ngawur kaya ngono kuwi. Durna, Pancen dawuh. ora gampang mateni karo Gatotkaca kuwi. Mergo iki pancen Gatotkaca ki sekti mandraguna. Tur dasare kiwa tengene Gatotkaca ki para brahmana resi, kiai, alim ulama sing rina wengi tansah nindakake puji dikir kidung suci mantra rahayu. Yen aku nduk perintah mateni Gatotkaca ora bakal sago. Lah lajeng Yen pengen si Antarja dadi ratu ana ing negara Pringgondani, ayo nggunakake rekayasa, rekadaya, sandiupaya. caranipun Jenenge Gatotkaca kudu dielek-elek. caranipun kados pundi, Nger Antarja? Wonten dawuh. Upamane pun ibu ngampil kamarmu sedhela wae apa pareng. Badhe tindak piyambak. Ya ora karo kowe no, kancaku sapa yen dhewe lho. Ya karo sliramu. Sliramu kok tak dandani ngono. Wah, dandan ketoprak Pakubuwana. Mboten ora ngono kuwi. Ya, tak dandani. Ya kanthi cara iki kanggo srana ngrusak jenenge Gatotkaca. Melu apa niku? Nanggen mulerem inggih. Kamarmu kene iki. Inggih ngapunten mboten ate kopen. Yuh, kamare cah lanang ambune rokok. Ngapunten. Yuh alah ora apa-apa. Lho, sik enek
cut barang enek borgol barang gua apa kuwi? Mboten menawi enten Narapidana menika mangke sing hukum nggih kula piyambak. Lho, lilin barang. Nggih menawi oglangan. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Kowe bakal tak dandani jebles karo Gatotkaca. Ya. Jebles karo Gatotkaca. Tegesipun Wis to, engko yen kowe jebles karo Gatotkaca, Gatotkaca sing sejati sing nyingkirake aku. Ayo dandan. saranipun Ya kuwi kabeh sandangamu iki lukaren. sedaya. Kabeh. Wah, kula pekewet. Aja peku karo sapa karo mbahe dhewe kok kewu-kewu piye. Aku iki mbahmu ngono. Ayo cepet. Nggih. Ngapunten sanget. Ngono. Ya alah. Ya alah. Ih. Ya. Ngono aku. Sate kaya ngono. Yo. Aku anggar ngerti wong lanang nggen lengen otote semono. Yo. Endah kaya apa. Wis? Ya, wis tak dandani nganggo iki. Jebles Gatotkaca. Durna wae bakale pangling engko. Rono. Nggih. Saiki wis jebles karo Gatotkaca kuwi rasah melu sapa-sapa, rasah manut sapa-sapa, apa meneh manut karo sing jenenge Patih Harya Sengkuni. Ya. Yen kowe nyalonke aja manut karo Patih Sengkuni. Merga kowe yen nganti Patih Sengkuni ngaku dadi kadermu, kowe malah cilaka. Padha karo kethek mangan pager, iki engko yen dhuwitmu entek dipangan kader ngono kuwi. Manuta karo ibumu. Nggih, ngestakaken dawuh. Jebles kalian Gatotkaca. Ya. Lah lajeng mangke Gatotkaca sing sejati tak singkirake, ya ta? Magita-gita Gatotkaca sing sejatine Antarja ora perlu ngelek-elek jenenge Gatotkaca ning tansah sowan marang ngarsane para kiai cedhak karo para wong cilik lan uga papan-papan pelanyan papan-papan kanggo maksiat kaya to nggudhe guyangan kudu diuripne meneh. Setuju? Nah, sing muni setuju mbiyen kulino rono kuwi mbiyen. Wis ngono. Sing penting elek-eleken jeneng Gatotkaca. Engko gampangke kowe anggenmu dadi ratu Pringgondani. Nggih, ngestakaken dawuh. Ngono ya. Aku mengko sing nyingkirke Gatotkaca sing sejati. Nggih. Ayo magita-gita. Kula dherekaken.
Pak. Hei. Woi. Kadak nyogo ngalubur kasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu konta-konta aneka
jengkang putra kula pun Kala Ludraka. Prabu Kala Ludraka, kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Ibu. Ripalungguhan iki aja kok kendhon yanggen mudandan kepara malah kenceng ana pakaryan ingkang sumampir ning pundhakmu kanan kiri. Ingkang dipun kersakaken budhal ning Pringgondani. Golek ana satriya sing calone dadi ratu, kekasihe Gatotkaca. Menawi sampun pinanggih tugelen gulune, yen ora bisa sing baku Gatotkaca singkirna saka Pringgondani. Awak apa dawuh. Sakura kakiri-kiri kenyoler prakonto Gatotkaca kinon maapakara kotutta sekapira kresna lagi wae ngambah wewengkon Pringgondani ana satriya gedhe pangaribawane dadane murup satebak. Sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca ya tetuka edan jenenge loro. Arimbat Maja malah 3, Purbaya 4, Guru Handaya 5, Grincing Wesi 6. Kowe sapa? 7. Bosok kupingmu. Kowe sapa? Aku abdine Sang Hyang Bathari Durga Kala Ludraka. Duwe perkara apa kowe ngambah ana Pringgondani? Aku nampa ganjaran gedhe watone iso nyingkirke kowe saka bumi Pringgondani. Dosa keluputanku apa? Nggen politik rasah takon dosa karo keluputan ra nyingkir ilang nyawamu.
Gelap ngampar. Hei! Wah! Hei! Wah! Ah! Kendang kapracundang kuntal kaprapa nata agung pringgondani ingkang nedya kawisuda nenggih Sang Gatotkaca embuh tibani kang mangkono geger poyang payingan warga ing negari Pringgondani